Kangen Mbak Niken mawon nah sing bintang tamune sing gawe aku ora iso turu rong bengi niku lho. Nggih. Nggih. Rawoko nduk ayo. Nggih, nggih. Aku kang setya satuhu. Dudu kuwi. Oh, dudu ta. Apa? Jangan mengubah nada ya. Nah. Ora. Apa lho? Nggih. Ya nduk jumeneng Nada dan irama. Pak Marno nyuwun pangapunten mbok menawi kula sakanca wonten bab ingkang kirang pranani penggalih. Nggih. Ora dadi apa? Ora dadi apa. Nggih sami-sami Pak. Aku kang satya satu ya nah. Nggih. Nggih. Niken Salindri. Aku kang satya satu wit biyen nganti saiki babasane petang papa abar sumenan andika pangayomanku lahir batinku was nyata mong sajane andika samene kurang rano tandha yati pasasene rika lane. Dadi Mbak Narto dudu karepe dhewe. Oke, terpengaruh kendangan yo masih langgam yo. Ki mau garapane Mas Nopal iki. Ah iya, tetep goyang, Nduk. Ayo. Ya nduk. Andika pangayomanku lahir batinku wis nyata panyuwun satya kula tansah lam lami. Terima kasih banyak Pak. Mugi-mugi Matur sehat nuwun. Selamat wilujeng awet leh momong anak putune mugi-mugi mboten kapok lan benjing Amin, taun ngajeng nanggap malih nggih Pak. Amin. Lah iso mboten taun ngajeng tapi bulan depan. Matur nuwun, Amin, Pak. amin, Matur nuwun. amin, amin. Amin ya. Matur nuwun, Pak. Matur. Lanjut nggih Pak, lagune sing jigrang nggih Pak. Nggih, nggih manut kula nggih Pak, nggih, nggih. Monggo. Kowe kok takon-takon dhewe jawab-jawab dhewe. Ya ben. Oh, senengane. Wah.